desa sini nutut tahun sewu sangat ratus patang puluh limo. Nambati rata ayo. Melukis kontol Paris. Nambati rata ayo. Melukis kontol Paris. Kumandang bareng maju nunggal tingkat rahayu. Merdeka, merdeka, merdeka. Bumi. Nyun pangapunten satribun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun panjenipun para sesepuh dalam ini sebuah ingkang dhateng kinabekten. Ingkang agung mestuti dumateng pepoyaning kautamen para pangemban dalah pangembating praja langkung-langkung panjenipun bapa lurah wonten ing kukuban desa Geblok ingkang tansah kawula hormati. Sayaning para perangkat desa, Bapak RT, Bapak RW wonten ing Campurjo khususipun wonten ing Desa Geblok ingkang tansah sinaget ing manah. Ugi mboten katanuwun ugi dumateng para tamu undangan sedaya ingkang tansah kawula hormati. Lan ugi sangyaning para rawuh kakung Sumawana Putri lan ugi sedaya pandemen campur pandemen Sutrisno Budaya Jawi ingkang tansah kawula hormati. Keparang lamun semoga tansah kula dhateng aku njawaken puja dalah puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala yang tansah paring pinten-pinten kerahmatan kenikmatan kesarasan saha kawilujengan saehingga ing ari kalenggahan punika panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten papan ingkang mulya punika kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Ing mriki kula pinangka sulih sarira saking keluarga agung seni keprajuritan Soreng Sedyatama ngaturakan agung yang pamat turun ingkang tanpa pepindan langkung-langkung dumateng Bapak Ketua RT 3 Nuninggih panjenipun Bapak Slamet Budiyono lan ugi sedaya warga RT 3 ingkang sampun kersa hanimbali kula sarincang ingkang supados ing sak mangke gladi seni keprajuritan utawi Soreng apabila ing sak mangke anggen kula sarincang hanguteraken pasugatan seni tari kirang nuji prono wonten ngarsa panjenengan sedaya langkung-langkung dumateng warga RT 3 pramila ing mriki mawantu-wantu kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksama. Lan ugi samangke kepareng panjenengan sedaya pandemen Sutresno Budaya Jawi samangke ugi wonten bintang tamu ingkang badhe hangaturaken tigang babak nun inggih langen budaya Jawi ingkang saking Simbong. Sugeng hamrisani kirang saha linggung nyuwun pangapunten kula akhiri billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun.